Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat gak pecah? Ya mesti sehat pakendeng. Yo, boy telepon. Sehat gak pecah pakendeng. Sahabat Acil, sehat dalam sejahtera untuk kita semua. Moga-moga teman-teman semua yang sedang menonton video ini selalu diberikan kesehatan, diberikan kelancaran dalam segala hal. Amin ya rabbal alamin. Wah, kayak benake krungu gak cah. Wong cedek ini bertubuh helikopter, panas sih mumbul-mumbul ket mang. Kerungu ora gak kerungu ya wis gak kerungu. Nah, alhamdulillah mungkin kocok-kocok akeh sing bertanya-tanya beberapa hari yang lalu aku mungkin touring atau ke bepergian nggawa trail nek gak numpak Vespa yo. Akhirnya tak kok CP ini nyanti. Nah, iki cah CP ini. Nah, iki CP ini iki dan alhamdulillah iki wis lumayan rotok nganggur, rotok lodang kayak neng kegiatan apa-apa. Insyaallah arep tak bongkar, tak bukai kok paling yo ganti-ganti sing perlu diganti koyo sekere sing teko Kalimantan kae sing cowokane gak pas kae diikut benakne mungkin diganti sekere. Terus mungkin yo wis deloki jero-jerone apa. Oh iya karo transmisiku 5 name ngupuk cah. Muga-muga didelok sih gak temen diganti golek nih acara naik 56 di golek jere Mas Eros dingin duwe nek muni muga-muga kowe ene. Nah terus ada beberapa part yang mungkin tak ganti ya kayak skok mburi yo isi kan bajai pusar lagi sing kayak sing kiwa kuwi bocor paling engko nek sido bakal tak ganti skok tiger neh ya kon aku kan jadi skok tiger kae timbangan iku dandan dari skok tiger neh tapi sing depan tetap gawe perindapan style kayak skok baja besar India. Nah terus mungkin kok knalpot juga tak ganti knalpot sing biasanya tak gawe gue ganti konsep knalpot nek gak gawe kayak lagi aku gawe corbi tak bedel nih kayak kan lebih corbi nang omah ada yang beberapa kayak kok dibedel nih sing model suarane rada empuk rada ulem yo misalnya muga-muga kena inspirasi dulur-dulur nek dadi. Nah mari ngono ke ban depan belakang yo perlu ganti karena apa bane depan belakang ini wis lumayan suwi, wis lumayan menempuh jarak yang jauh mulai neng Jogja, kayak sekeliling Kalimantan, neng Banten dan lain-lain. Tapi gumunku iki gak di-endorse sama sekali, gak dibayar sama sekali karo IRC, tapi nek yo mbok menawa IRC gelem ngendorse yo matur suwun. Tapi ora iblas ya. Iya aku gak ngujuk-ngujuki nek sing depan aku gak FDR. Lah sing belakang kuwi lho sing awet ora umum merek IRC tapi ya style modalnya ngono-ngono kuwi tapi sing jelas awet. Tapi nek awakmu pengen buru awete ya aku nyarane nang Swallow nang IRC yo. IRC sing batik biasa kok iki aku iki. Jadi awete naudzubillah mbuh sampai kapan iki enteke rong-rong iki cik kelonge mek sithik prasaku tak dodol tak sepil ya bane aku sing belakang depan dhisik iki gawe ban FDR. Banku depan mereknya FDR gitu ya. Nah, FDR iki yo rada awet cuman FDR suwi-suwi iki mlentung ngene ya, mlentung ngene iki lho. Kayak eneng apa ya? Kok peteng-peteng ini iki. Mungkin kita tak ganti kenapa nih orang kayak iki nyajal kayak sing sitoke. Nah, iki merek IRC. IRC sing biasa. Tapi delok to. Mek kelong switi kelonge. Iki cik lumayan kandel habis pecah-pecah. Karet nek kesuwen atos cukitane angel. Terus kok nek sanggek suwine pecah-pecah. Ini wis atos paling dicukit rada angel. Iki wis paling ganti yo insyaallah muga diganti. Terus menake platku sing wis kejaman gawe pecah ora dandani. Insyaallah engko terus rating-rating iki dipenake dipasangi rating sing mekan ben mekan. Wis kirane kuwi dah sing perlu diganti mari ngono bar iki dibongkar mesine didukne dideloki dalam-dalam iki kuwi ngresiki neh kok reketne ya gampang reket botore wis kok sok iki diganti tiger ya aja tapi nek tiger iki koyoke pangkone dhuwur nene kurang dhuwur nek tiger gasruk kayak
Oh iya, mungkin karo tromole kan iki Ninja. So arep tak ganti RX ya, ben golek gear penak. Iki dhisik pas ning ning Kaltara kae golek gear Ninja iki lho wangel. Kudu jiko teko Tarakan dhisik lagi dikirim lewat kapal. Ini muga-muga sok nek diganti RX iki golek gear penak ya. Tromol sak kabeh diganti RX. Tinggal karo ganti ban karo ganti tromole iki. Ben nek sok umpama ya misalnya kan yo gak ngerti. Komah diganti nyar, ini tapi sebenarnya kontek kan golek gear penak. Iki rada kangenan golek gear Ninja ning ngono. Pot. Kowe ta sing luge. Tuh, Di blue. pentil. Ditawani gini terus gendeng kuwi. Iya, apa ngono. Ibu. Semuaan ke duduk. Yang kira-kira nyawain dia berduduk. Bure duduk wongnya ada. Oh enggak. Mendemnya seru kan. Itu ya rajin seru. Gak. Ya ora ya seru ya. Cuman ya kurang padat soalnya kan ewah-ewah. Wis pantes wis teko omah nek sekali pirang tahun. Goreng banten barang Iso nabrak-nabrak saiki. Nabrak Dik. So. Ini Kalimantan kayak berarti. Ya Kalimantan. Ini kelepnya ganti pisan ya. Nah, ini yang mumpung tadi kelep. Pone. Wow, anu. Baler. Rewang. Oh. Balen rewang. Sabun barangnya. Iya. Iki kae CBR proses 300 ya. Saya kira. Engko paling diganti NPP 3 proses 200 nek gak 150 ya. Jadi gak gede nemen. Engko mau ning ndi ngono golek-golek spare part e golek sekere penak. Tapi nek iso ya aja sampai bongkar ning dalan to. Awet sampai budal mulih. Sik kewedi jane linre jane sik ngandel iki. Napan barang sik sedeng. Wah, ambos ya jane. Kak red plus. Lah nek seker kuwi no wis. Sik mau Malinau bengkel. Maket nek kene Mbah Bagong. Enek kok yo pas yang persen 300 jen.
Ngen kuwi dhisik kan 6. Iya deng padha deng 3 proses 300 karo CBR proses 300 padha ya. Terus selamat kok ya enek. Mau gak enek ngenteni sik seminggu. Ngenteni seker paketnya. Kayak buka. Nah, tak sithik iki. Kok ya ora bengkong lah mesti. Jangan selamat tok kok iki wis. Ana ya kuwi lho, pakai kendul. Nabrak iki. Oh, iya. Pas kendunge diuripi gak kena kae ya? Pas kae berarti ya. Makan. Kok sing kono mungkin kae sentrike sing isor kendu. Gelas. Kayak las kayak sopor lewon. Teng manu. Led ya. Nulung lah iki ya. Selasa dikit. Gila ya masih kayak kawan dulu rata nyata Cina ya. Apa? Beijing. Lu mau gadung? Belum gadung sing kudu ijo kuning lho. KTP pelame kena dike kritik. Ki doyong-doyong ki. Ki 6 iki ya. Ki berapa iki? Ki loro ki. Ini lho. Sing iki. Kuwi lho. Iki. Ki mau kayak kripes lagi. Ora. Ki berapa iki? Loro. Berarti mek lawane tok mau iki. Yo Sing ora. 6 likuran kayak iki to. Oh, 6 likuran dhuwur dhewe kuwi. Kuwi gak wi? Iya. Heeh. Miring-miring. Tak sedar lagi musuhe. Gitu nih, berarti doyong lah ya model kan. Miring. Gua mau diwalik ra iso deh. Nah, saya mau ngene terus diwalik ngene enggak kena. Iki. Iki jelas iki. Karo ini Ganti. Musuhnya melok ya nung Sian. Dodo nih. Jodoh niki melok-melok malian. Mau nih kita paling dhisik. Kayak gitu. Kepeksa ta iki. Miring-miring Sian. Film ra film. Terus 65 nih. 5 di 5. Ini sing kita kono. Iya. Tapi ra nemen jane ya, tapi kaya suarane piye. Iya antar suaranya kuku 5 karo 6. Enek golekne aja nek garek set ngono. Set malah ganti limone nih. Apa? Limone. Ya apa diganti? 6 6 sampe iki tok jadi. Kaya enak ta saiki. Enak lho. Itu. 6 berarti kini tok. Apa deh? Apa sak kuwi barang sak anu gandenge. Yuk sak gandenge. Lah sak gandeng-gandenge to. Heeh. Nek iki 6 nang omah standar ta eneng, tapi nek ra penak nek standar menen. Lha iki lho kira-kira. Ndi? Lha iki. Iki to. Iki musuh iki. Iki 5. Ya sing muni 56. 56 to. Lah sing ketak jatuh ya iki. Wis kok dikorek 5. Iki bloke di boreng ini ya. Hah? Iki gede 6 7 apa namanya? Iki tiga proses. Kira 200 250. Matur. Matur. Po. Iku tinggi proses 150 per 200 ngono ya. NPP apa ana sidone? Apa BIM? Barang. Barang.
Nek NPP ku piye ngature? Iki soalnya kompresi ini gak nutut ya. Musik lah, iki engko transmisi. Iki. Unak niki barang. Iki sing gedean nih bolongan iki. 11-an. Jelas ya niki. Mari. Iki rolasan saja. Iki cek rolasan tapi sing tuan. Dilas kok gak? Berhenti sing gede. Sing gede sing kono. Ya sing gede kuwi lek sing kuwi di gak dol dari kowe lek gak dol ya ora usah. Sing sitok gak dol kabeh kon. Berarti sing Singki. Singki dilas. Dilas apa di apa lah wis sak Ngono iki 14-an iki. di pitulah nanti as jane ya. Murid-murid dalan dhuwur ngene. Tinggi apa? As pitulasan Heeh. judulne kan di memor kene. Judul rene nembus anu kene. Heeh. Oh, nek anu awet. Kira-kira. Kian muk kan 6 euro. 5 nih. Ki piro iki? 6 iki, oh. Wis 6 likuran. Wis 6 likur. Lah musuhe? Ya iki karepe. Oke contoh ta. Kan kok sing digolekne sing kuwi. Nek iso iki pangane 6 likur ya. Wis, tandat wabot Dengan anu kan ya. Dengan apa? racikan ya. Iki selawe iki ora oleh penakne ya. Sing selawe iki. Kan enek. Sing gaenan lho kan. Iya. Selawe ya api, gak 6 likur. Malah wenteng. Engko nemene sama kuat gitu. Tapi larang ya, 250 atau 300 gini tok. Gini sitok ya. Sekolah di lambungku. Banter apa nguber sapa. Ngene wis angel diuber. Ki. Diuber. Melayu. Wis alhamdulillah paling go. Engko berarti garek anu kelep karo bos kelepe kocak di ini. Iki. Kelepe ganti ra? Bos kelepe tok to? Wis sesuk Dan gak lucu. urusan sesuk iki. Aku tak nggowo nang pare sing iki, kena-kena iki. Ngono ae sementara. Ano? Kelas. Ngisor lho, ngisor. Nah, ngisor. Kilo. Ya. Ngisor toh? Tak tinggal ya? Ngedeni tapi ada yang nomor Ngedeni piye? tapi isi ngedeni cah cilik nyabrang ratan Tak tinggal ya? Kapan? Go. besok Ya wes. Wes sun. Lah kok enak iki Timor Leste iki, panggilan alam ya. Iya, Mas? Panggilan. Kok panggilan alam wis eneng genderane Timor Leste? Wong Timor Leste. Sapa? Jalan rene. Oh, masa? Heeh, Kapan? Wis suwi lho kan. Terus dikit gendera, kamu harus nyampe sini. Lho. Siap tenan iki.
Sejauh mana iki persiapannya sampean iki? Persiapan prepare. 10%. 10%. Dadi Mas Mantore, iki ta? Orang udah jadi ya. Ya. Sik ora tarik iki rong ready. Bersamaan. Waduh. Niki bloknya tak rene. Transmisine memet iki. Wi 45 bener ora? 56 bener gak wi? Iki no. Lho iki. Iya toh. Wi iki sing 6 Mas, 6 likuran. Wis nomen anu apa? Iki kene saya kok iki. Yo. Enek kita ya. Masa. Sing iki. Nek iki nih musuhe sing iki nih. Dene aku nek gak enak iki golek asah paling enak sing ngajar-ngajar. Enek. Ndi kopmu twin pot Mas? Bloknya nggak iki bloknya. Jamuran. Ya twin pot iki. Lah urung riset kenal pot barang. Ya iki dua iki. Sik suwi iki kurang beberapa minggu loh Mas. Iki wis meh pertengahan bulan loh. Kayak awal bulan nih piye? Berat. Harapannya sih sak mono ya nih. Kudu mari lah. Makanya di fisiknya tinggal tinggi. Arek milih dah. Kayak wajak Rene iki Mas aku. Iya. Wis aku roh nang kene nggone rawame lagi wajak iki Pak. Ya, kita memperkenalkan kamu Inggris. Heeh. This is one of the culture of English village in the afternoon. Sore, pasar sore. Pasar sore. Nih, jadi di sini banyak anu Mas. Cewek. Cewek oke, gare milih. Memang karek milih Mas. Tapi sampean gelem ora? Kono sing gelem ora? Nek kene bakal gelem apa enek? Tak ada ibu we. Wis surup dah nang. Anu mendung.